nek bayangan ki angel. Nek coba nek suluk coba. Bumi gonjang kancing. Apa bumi artine? Apa? Bumi saking. Ciloko. Jan wis ono bae. Nek ning luar negeri ya di apa carane translate. Heeh. Nah, Nek suluk ki ya nembang ngono ya ora di bahasake Inggris mbok menawa. bahasa Inggris yo masih. Soale tembang Jawa kuwi kapan kudune guru lagu, guru gatra, guru wilangan. Angele nggon kono kuwi. Ayo iki diceluk ben supaya anget. Ya. Mbak Elisa. Nggih, monggo Mbak Elisa arep diceluk nganggo apa Mas Gareng? Oh. Anu pelok biasa. Sik, nah niki wae wonten pamrutan saking Tutandri Channel. Apa? Yang jauh-jauh dari Madiun, Mas. Madiun. Langsung mau bengi ngereport Ki Cahyokun tadi, saiki mereport Ki Gunawan. Minta mawar kuning kita. Oh nggih. Madiun kandhane. Jawa Timur mrene. Nggih. Menika ugi wonten pamundutan nganti lali. Aku le deleh ngene nota. Oh iya. Iku lali ana tulisane. Lungiting asmara Mbak Elisa yang nyanyi. Sip. Request dari toko Brian Motor Pakis Dadu. Brian Motor nggih mangke dipun. Monggo, Kang badhe ajeng mendet sepeda motor. Tak kira nganu pas kaya ning Wonosobo kae beberapa kali bayangan toko bangunan Marco Rejeki. Kuwi nang endi wae mesti mundut. Mesti Marco Rejeki. Marco Rejeki. Andalane langgam ngimpi. Mesti TB Marco Rejeki. Daerah Batu Malang terus Mojo Tengah ngono mesti ono kuwi lho. Mundut apa? Ngimpi TB Marco Rejeki. Baga mawar kuning. Mawar kuning. Lho ki tengah Semarang sama Kadang kula saking Madiun. Pecelnya. Wah, kondang pecele. Brem itu loh. Brem. Ya, yang manis itu. Ya. Nggih, monggo. Mekar manglung sumpingku mawar kang kuning kang meledek ing pinggir lambung dadi sarana tampane buyo mangkene rasane kang lagi batik tatarane marang tansah gawe tentrem muga-muga terus ngrembaka sateruse mekar manglung sumpingku